Wes dilunasi ini semangat nih. Tokoh pewayangan Noyo katur Ki Dalang Ki Anom Bijokangko Sarjana Sena sinambung gemelari pinggit sedalun atas kanthi lampahan Noyo Rono Wisudo sagung bertamu sugeng dalu berejeng mirsani ngantos paripurnaning pahargyan.
panggedhing kerang ana ing awan-awan nenggih arisan Narayana ingkang mijil saking desa Widara Kandhang semedi maladi ning nutupi babahan Hawa Sanga datan ana kang winawas muhung kawaspadaning kawicaksanan mandeng marang pucuking grana hanut marang geyonganing kayun kayunjun angayati parutama kaya mati jroning urip urip jroning tumeka mati liyep layap ing aluyung pindha pecating semena sumusuping raksa jati jati jatine sang Nayarana ya sang Narayana gandhengake rasa kelawan kang maha kawasa nyuwun nugrahing dewa acarita eta mengkono datan uninga ana satu galak ingkang golo-godo ingkang nembe mangsa semedi
Denio Tapa Brata manteng semedine anane mung pasrah sumarah mangkur baning Gusti ingkang Maha Murah nenggih Risang Narayana. Kacarita ana Prabawa ingkang mijil saka angganing Sang Narayana tumempuh marang para sato kewan ingkang padha goro-godhog babar wujud pusaka cacah 3. Astuna Masidam sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi sesraku nggih Narayana kawon wulu wonten pangendikane ngadhawuh Bapak Penemban Begawan Patmanaba njugaraken anggen kula lajeng teteki yoga brata Narayana kaya dene wong ujian jeneng kita wis lulus Satawana utawa kewan galak sing cacahe ana 3 minangka ujian minangka panggoda pangrencana paranding jeneng sira kanthi tetek tatak tangguh lan tanggon ora jugar yen kita tapa brata kepara saya manteng saya pasrah marang urbaning Gusti satemah dina samangko jeneng kita nampa ganjaran saka para dewa wujud pusaka sing cacahe ana 3 ngaten Rama Penemban iya pancen kaya mangkono ingkang wujud warastra utawa panah iki sinebut Kyai Kesawa ewadene daya katiasane amun to jeneng sira kepepet utawa kepengkok ing Pancabaya isa mbledhos dadi buta 7 gunung gedene ewadene wujud kembang iki ingaranan kembang Wijaya Kusuma
sadayane bisa musadani ingkang nembe nandhang raga tegese lara lan bisa nguripake wong sing tumeka mati lamun to isih ana sak jabaning garis pepesthen. Ewadene sing angka 3 wujud cakra kinaryasana ngurnah satu sekti nyirnakne angkara murka. Waduh, waduh. Ora mau menembang. Bejo kemayangan gesang kula dene pinarcaya dening para dewa. Pundi pusaka kenging saklangkung ampuh kagila-gila. Iya ya, Narayana. Nganggo srana pusaka telu iki jeneng kita kudu bisa netepi tapa ngame tegese suka sabyantu marang sama sangane urip kang butuhake pambiyantu kita. Nuwun sewu. Ora mau menembang. Menapa kedah kula tindakaken kamruhana? Dina iki negara Mandura ya negaramu ana sing bakal ngancam ngincim kalibawane Ratu Gustimu Prabu Basudewa. Ora ana liya atmajaning pribadi si Kangsa Dewa ya sang Baspara Kangsa. Kepara dina samangkono adon-adon jago menungsa kang kagelar ana ing alun-alun negara Mandura. Ya nganggo pusaka cacah ana 3 iki jeneng sira kudu sabyantu buat repote negaramu Mandura. Ganjeng langit kelak-kelak katon legin sanging ngalis risang mawe gandrung risang mawe gandrung sabarang kadu tuker moyak maye saking jas balewara lumare sang kandung Dhuhari Sumitra tanaya tarandhe ana pandhita karya mangsing pindha pindha kumbang ajak ing talang susuk angin ringan jeneng sira Nadyanto mijil saka Karang Pradesan Narayana jinejer minangka dadi satriya satriyaning bangsa ingkang darbeni wajib utawa jejibahan bela negara bela bumi mutah darah nganti tes-tesi getih kang pungkasan tanpa beda para pahlawan kusuma bangsa biyen
kanggo suwani ngorbanke jiwa raga kanggo merdikaning negara Nuswantara nganti sakyahine. Inggih, sendika kesaken dawuh Rama Penemban. Tetantu sedaya pangandika paduka kula estakaken. Budhal mring negara Mandura yen ana bot repote jeneng sira kang kudu mandhang gawe sendika kesaken dawuh.
Toto Kati Wisaya ing Wangsa Indraksa Sara Maruta Bawana Wana Naragana Setrum jero tambah omahe romek Yakso alaku kang malwaling kang gambira marang hangise siyung Mata Prabowo Goro mawali lesus lan kampo coronane awan coronane awan Raja manik sejatine ngalam kang tinuding jagat Paman Surati Mantra non wonten pangandika ingkang adhawuh angger anak Adipati Baswara Kangsa pirangane sasi kepungkur kowe crita karo aku yen to Ratu Mandura sing jenenge Basudewa kae mung bapakku sambung ya lakar kados mekaten lugunipun paduka mriwat majane Gusti kula Nalendra ing Guwa Prabu Gorawangsa. Kula dina samangka nggonku ngrancang supaya kami bawan negara Mandura bisa tumiba ana tangane Kangsadewa. Kanthi sono nggonku ngenake dak-dakan perkara kanthi gelar adon-adon jago menungso. Sampeyan sing kula pilih dadi jago kula. Nggih. Sampeyan sing tak deng-deng kaya kendang. Yen iki mengko sampeyan tanding lawan jago Mandura bisa ngukut kemenangan.
iki tak nggo jalaran, tak nggo lantaran, nggonku bakal nguasani lan dadi ratu ana ing negara Mandura. Oh iki sedika ngesaken dawuh nggih. Yen aku dadi ratu patriye kowe Paman Suramandra sedika wonten paribasan rek gambar kucing kula nderek wonten wingking sedaya sedya paduka kula anjurung supados mrih sembodo kang jinangka katekan kang ginayu sampean kudu rasa sampean kudu kuat sampean kudu sekti iki mengko dina iki uga bakal tanding yudha lawan jago saka negara Mandura. Oh nggih sampun nguwatosaken dumateng kula sinten ingkang boten ngertos kadigdayan kula menika sekti Mandra Guna Prawira Jayapalagan paribasanipun tinatah mendhat jinara menter pinaku gedal binedil jundil aja menika lamake manungsa nadyanto dewa medhun gawa gawan bledhek boten badhe iso ngalahne kegiatan pun surati mantra aja sumbar ndak bersendika aja kakyan janji ning bukti sendika ngesaken dawuh ora ana liya uga iki mengko bakal goleki buron laronku kabar sing sumebar Basudewa sing jare bapakku kuwi duwe anak cacahe ana 3 jenenge Kakrasana Narayana kang sarta lara ireng kanthi tontonan adon-adon jago kang digelar ana ing alun-alun iki mengko mbok menawa bisa dadi jalaran nggonku goleki anak ratu Mandura sing sejati sing dina samangko disingitke sing dina samangko didelekke. Oh nggih saking kawula budal dina iki ning alun-alun negara Mandura sedika monggo kula dherekaken nggih.
Wes dilunasi semangat. Sangalaning ngajurit kon maguru gongso tata kaya tutula para panjiting orang pasti menuang cuaca kang kakiter karkata ingkang Dwojo lelayu sepi Paman Gosip kawon nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh anak Adipati Baspara Wangsa kira-kira
negara Mandura pun entuk jago napa dereng? Lho niki sampun. Wonten wingking kula menika jago saking negari Mandura. Namipun Bratasena. Ing miji saking pertapan Saptawarga Bratasena inggih lakar kados mekaten. Yen ngono apa sing dadi sedyaning Kangsa Dewa diudaneni dening Kanjeng Rama Basudewa? Nggih, lakar kados mekaten. Paduka ingkang badhe gelar wujudipun tontonan adon-adon jago negari Mandura tananipun inggih sipun Prabu Basudewa namung derek kersa padukan anak Dipati Baswarawangsa. Tontonan iki langka utawa langka urung nate kagelar ana ing alun-alun negara Mandura. Mula sing do nonton sing padha mirsani nganti kebak papan palenggahan bae ora muat nggo ngadahi para sing padha kepengin nonton kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge adon-adon jago wingi. Lajeng kersanipun gandeng sing nonton akeh. Iki ora gati ora sithik. Pripun? Bengi iki ora gati ora sithik. Yen perlu kliwat saka 100 yuta kula nek ora ditotoi ora regeng, nek ora nganggo totoan ora gayeng. Totoanipun 1 miliar sampeyan wani wantun, 10 miliar wantun, 1 triliun wantun, 200 triliun wantun, jojok wantun, praon wantun. Nek sampeyan wani terus dipolke dipentokne sisan, dipentokne kados pundi totoane dipolke bur manuk. Bur manuk mriku tegesipun bur manuk iki tegese nganti jago saka negara Mandura. Sinten mau? Bratasena. Bratasena ingkang tumeka pati wonten ing Blabar kawat janget Cilencang. Ratu Mandura Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo minggat saka negara Mandura. Kosok baline ning nganti jago kula Paman Surati Mantra sing kalah sing mati wonten ing Blabar kawat mboten namung bumi sengka kula gulu kula udoke. Totoane negara nggih, totoane nyawa nggih. Nek nganti wong Mandura rawani, Mandura cireh getih wedi mati. Piye Bratasena? Apa? Totoane negara nek kowe kalah rubuh negara Mandura. Wani apa ora? Wani. Wani toto nyawaku. Sepiro bakane buta jago saka Sempawura. Sing cangkeme mrongos. Awake lemu akeh mangan ora urung. Gampang tak rubuhke. Iki totoane negara, aja kuwatir. Nyawaku tak korban negara Mandura yen perlu. Pripun mawon? Wani nopo mboten? Nggih, wantun. Kula kodeli janji sampeyan. Menika menapa nggih? Niki surat kekancingan. Surat kanyatan nek pun wonten perjanjian ing antarane kula kalian panjenengan babagan totoan adon-adon jago niki kudu ditandha tangani, kudu ditapak asmani, men kuat, men rasa. Nggo, sampeyan kula aturi tandha tangan niki pulpen. Nggo. Sampeyan wonten sisih tengen. Nggih. Kula wonten sisih kiwa mriki. Men saya bakoh, men saya rasa, men saya kuat, nyenekne bisa. Nomor ibu, setempel. Nek ora disestempeli, ora iso metu duwite. Niki sampeyan apa kula? Kula mawon sing gawa, ndak sampeyan kula lalani. Nek nganti ngrincati janji, serat niki kula munggah wonten ing Meja Ijo, Pengadilan Negara Mandura. Monggo.
manggawa munggah jago sampean wonten ing blabar kawat sangat jenjang 5 menit jago kula nusul. Bratasena Indonesia Bro. Ya, aja kuwatir. Kowe kudu menang. Ya. Ora bakal Bratasena kalah tanding karo dapure. Buta sing ngengeh. Ayo munggah ana ing blabar kawat. Ya. Kementel kowe Bratasena. Malah turu boten. Sampeyan ngerti karo Bratasena? Boten. Kok merem? Awan wau kula melek bengi melek. Ya keten niku jan mripat kaya dipulut. Dasare angine sumribit kaya ngoten jan. Awane bengi iki penake nggih kelon. Kelon jas mucah. Ngantos mengkeret. Mengkeret piye? Aja nganti mengkeret kudu tetep semangat. Sampeyan kudu menang. Kula kemah-kemahe Bratasena. Man buktekne ora kakek janji sampeyan. Kono lho. Ake nang kene ra. Mbak, mami iki, Mbak. Baik, mami iki, Mbak. Oke. Sampeyan kula tekake nggih ngono iki. Piye carane jago kula kudu menang. Ampun kuwatir. Ampun kuwatir. Jago sampeyan bakal menang. Supaya jagoku menang. Jagoku kudu madhep nemu ndi. Nek miturut dina lan pasaringipun kula entung kula gocak gathukne. Jago sampeyan supaya menang. Hari ini kudu madhep ngidul. Madhep ngidul nggih. Sebabe kok kudu madhep ngidul? Posisi dalu niki naga taun menika mapane wonten kidul. Naga taun niku bab kemenangan. Naga taun wonten kidul. Naga taun ten kidul posisine malah nembe jagongan kali naga sari. Kok male panganan tiba kemil niku mesti menang. Calone jago kula Surati Mantra menang napa kalah? Hitungan kula niku hitungan 6. Hitungan 6 nggih. Hitungan 6 oke menangi timbang kali go dihitung bareng-bareng. 1 menang 2 kalah 3 menang 4 kalah 5 menang 6 menang kudu mangan kula mesti menang jago sampeyan. Loh, iki nggih iso tuku rokok lah, ngapa to niki? Pokoke karo sapa ae dadak nekeki dhuwit barang. Niki nggih iso tuku ya. Lah rasa repot-repot. Purun apa mboten? Purun rezeki. Nabi rezeki niki mboten saos. Sae kok saos. Mandungake jago menang. Nek aku dadi ratu, tak dandani pujaga negara Mandura. Nggih, tak mendawu. Ampun kuwatir. Wonten ing blabar kawat niku mengke kula ubengi. Mau bengi ping pira? Ping 17. Sampeyan ubengi ping 17 nggih. Kula ubengi ngubeng ngoten. Ngubeng terus ngoten niku kalih kula sebari uyah. Sebari uyah nggih. Karo apa? Kalih tahu. Kalih donga. Mandungake nggih. Wong pangkate goblok iki. Ya pusi barang lakros. Perkara menang karo kalah ora urusan sebenarnya ngaku entuk dhuwit. Dasare nek kok dadi duda iki wis suwe enek 17 tahun. Umume enek rezeki. Jare kabare kok enek pedotan cah wedok geleman udakara umure 20 tahun.
Kok menawa kena ditanjake wong timbang dadiake. Piro, Nduk? Kali atus, Mbak. Nemen ora. 150 nek gelem boten Mbak saiki napa niku larang. Wedangku nggih mundhak. Wis tak paske 175. Nggih, Mbak. Lah iya angel e. Wong dagangan ora kulaan. Wih, ya.